Bosmu teko. Apa sing ngomong? Kowe jare ning Solo. Lah aku lagi mulai kok Solo, nyawang dapur-dapuranmu. Sapa yang ngomong iki? Iki sing ngejak. Gua mau ya sing ngejak. Kowe ora iso nyanyi, gak trending, udah gelan ngapain kan? Bro, tetep tonton aku ya, Bro. Tetep tonton. Cukup. Ndak. Ndak iso kowe Ngapo? Alah podcast sesuk diganti nyanyi. Kowe iso mudah gelan. Podcast sesuk kowe senggak. Senggak piye dah? Senggak. Aku nyarep nyanyi. Wes senggak. Aku tantem sepatu anyar. Lah kok aku sing kalah iki nggonku lho. Ben. Sesuk diganti PC musik. Wegah, karemu percel tanan. Wegah. Ini. Piye? Senggak. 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 Mohon maaf, kesalahan ada di studio kita ya.